menika hamyak sepring swasana monggo Mas Rory, Mbak Nela, Mbak Rizky keparenga sugata panglipur katur dumateng para tamu. Ngeras pantes kadang-kadang kula wiranem utawi kadang-kadang kula sinoman swasana trasasana kula sumanggaaken. Ayo Mbak Rizky. Lan ing samangki mbok pilih kadang-kadang kula wiranem sampun kepareng ngaturaken unjukan lan upa rampinipun mugi katur dumateng para tamu kepareng ngedapi kanthi mardu mardawaning penggalih. Ini kok nggih maraswan malih nggih Pak nggih nggih sinambi rencangi perkara lading nggih nggih iya monggo sepisan malih katur dumateng para tamu ing sampun kepareng nampi mugi keparenga ngedapi unjukanipun ngiras pantes mirengaken sugata panglipur ingkang kababar dening kadang-kadang kula Samanta Entertainment ingkang dipun pangarsani Mas Rory. Badhe ngaturaken menapa menika Mbak Rizky? Lagune gelo, nggih. Ingkang ampun gelo nggih Pak nggih. Oh, ora gelo. Lah niki kula iki jane mboten penyanyi mbeto ngeten iki. Dadi kaya onde-onde kula. Aja. Nggih. Thank you.
ambil nafas dong. Ambil nafas dong. Iya dong. Dikasih nafas buatan enggak? Di sini dong. Kayak ini lelakanku. Kalau menikah penjaringan masih selak kesusu ngombe, jadi ketinggal. Mbak kok kesusu mawon toh, dereng tak tabui loh. Orang itu setunggal lagu, nopo. Setunggal tembangan nih kok minangkani panyunan saking kadang-kadang sinoman yang kawan tenang. Oh iya, iya. Sarangan kalian Samantha. Iya. Mbak menawi badhe cuek kali kula Pak niki tembangi lintang asmara. Pun pun mboten pecah. Jage dengan iki kok jan angil kaya tawani rabi. Nek tawani rabi ngene teko. Heeh. Ning tasih mampu mboten? Mampu mboten? Ha niku nggih. Ha niku. Nggih, monggo Mas Rari. Mbak menawi saking para tamu undangan enten ingkang badhe duet lintang asmara monggo. Pak Edi. Duet Pak. Pak Lura muncul dong. Pak Edi, Pak Edi. Lintang asmara monggo Pak. Sinten. Masih bersama. Bu Edi, ingat pun di Bu Edi. Oh, oke. Okay. Bu Edi, monggo Bu. Ngetar sarang dulu. Matur sobatmu. Monggo Bu. Oh.
Mas nggih. Nggih. Setengah tembang wonten Lintang Asmara sampun tak atur monggo Pak Tri. Nggih. Menika wonten pamundhut Mbak Nela. Oh nggih. Pamundhutanipun apa? Menika ngeras pantes ngrantu panjenenganipun Bapak Kiai Umar Said. Oh nggih. Menika saking kadang kula sepuh Raka Mas Jumari menika kok nyuwun podhang Sriwune. Oh nggih, Bapak Jumari. Nggih. Nyuwun Sriwune. Bapak Jumari ingkang pundi? Ah menika among tamu wonten ngajeng mriku. Oh nggih, Bapak Jumari mriki parang berkah bawa, Pak. Nggih, Pak Jumari. Monggo. Mriki Mas Jumari. Pak Jumari. Ha. Bawa. Monggo, Pak. Pak Jumari. Nggih, katuran tindak mriki Pak Jumari. Ini tokoh ketoprak mriki. Okay. Wah, cocok niki. Nggih. Monggo Pak Jumari niki katuran duet kali. Ah niku Pak Jumari niku. Pundi? Niku Pak Hadi. Okay. Monggo Pak Jumari. Nah, katuran tindak mriki. Wah, apa di support apa? Oh. Kumise kados nganu. Soren. Aryo Perangsang. Perangsang. Okay. Oke, Pak. Nggih, wah niki penangsang top. Saat niki dadi tumpakane penangsang. Lah nggih, niki. Mas Bari. Monggo, Pak. Mriki, Pak. Jan nggih. Pak Jumari badhe ngersakaken ingkang perawan apa ingkang rondo? Kula niku teko nderek, Mbak. Oh, nggih. Sekecane sing pundi? Ayo nek milih ya sing nom. Oh, nggih, cocok. Iki ngono, Dok. Pripun? Nah, rek niki iki apa iki jenenge jumbuh karo suasana. Suasana. Nggih. Iki aja Sriwune. Lah terus napa? Wis, iki kudune dadi ati. Oh, ngaten. Nggih, dadi ati cocok. Iki jumbuh karo jumbuh kalian. Kersane. Ngaten. Adiku si Isra. Oh, nggih. Cenggleng. Iki tak bawani. Monggo, Pak, nggih. Gagarane wong akrami. Tutu pada tutu rupa. Tamong ati pawi. Ngiras melu donga. Ngaten, Pak. Muga-muga pengantin sak lorone ing tembe bisa urip sing mulya. Amin. Muga-muga bisa nampa kabejan sing luwih. Amin. Apik amin. Dilakoni. Ngaten nggih. Lupuk nggih. Sik kleru. Keliru bareng jenengan niku, Pak. Lupuk. Lupuk pisan kena pisan. Yen gampang tan luwe gampang. Kerien, Pak. Jenengan tak godhogi wong jenengan kok ndredeg ngeten dereng dahar, Pak. Pancen iki ya urung sarapan. Oh, lah memper lah kok ngeten drojot. Wong tua ki wis gampang buyuten. Ngoten, napa le jajar kula? Aku ki nek jajar karo wong ayu ki malah saya semangat ning wis pripun? Ming lahire nek batin ki jan wis ora napa-napa. Mending dicas mawon kekuatane ben. Oh wis ora iso semangat. Wis ora iso semangat, Dok. Ajeng ngunjuk pil kita. Kersane jos. Yes, napa? Irek. Irek niku nggih jaman riyen sakniki pun mboten enten. Sakniki Vitamel. Nah, sakniki Vitamel. Nah, iya ta. Nggih. Apa, Dok? Vitamel. Vitamel. Nggih, Vitamel. Aku ki palah ramudeng, Dok. Monggo, Pak. Lali meneh. Yen angel. Yen angel angel ka.
tan kena tinumbas arata. Nggih, gonge Mas. Lanjut ke langgami dadiat. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Kalian jenengan apa mboten menikau? Nggih, matur sembah nuwun. Sarangan samata musik. Nggih, duet. Bye.
monggo terasaken. Ngono wae, Juk. Diteruske tinimbang aku ki engko tumpang so. Lho, Pak nek ra keru ki mengko wis palah ilang gambarane. Ning jenengan wau lak pun mbikak. Nek pun mbikak nggih ditutup malih mosok dibuka kon ngatang-ngatang. Ayo sing nutup ya sampe dhe mosok habis buka yo wis to. Hanjuk nek biasane nek pun mbikak mboten ditutup malih. Kenutup dhewe. Wah, aduh. Ah, terus ke bae. Jenengan iki kok. Nggih. Rindu hai sedaya niki kula niku kepiji kalih niki kadang kula pambiwacara kula supados nyekar namung klerak. Mboten dados punapa, Pak? Kula nggih nderek kula. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Arep gandrung po, Nduk? Sinom? Nderek mriku enten mboten, Mas, monggo. Dereng wonten. Oh, nggih, nyuwun pangapunten nggih. Pun ngoten mawon. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih, sembah nuwun nggih. Monggo Pak Tri. Nggih, ngaturaken aku ing panuwun Mas Jumari sampun kepareng suka panglipur katur dumateng para tamu. Senajan klera-kleru nek bener niku malah kurang apik. Apik iki niku nek kleru ya Mas Jumari niki perjalanan iki. Monggo Mbak Rizki pun lajengaken menapa sing sekirane Mas Gemak ki nyambut gawe. Aja nganti ora nyambut gawe. Isa isa ne, kau yang ada.
Rizky Abrina. Halo, Mas. Oh, yang dong.